Anak lutung utawi kowe ingkang ulesipun jeneng menika lair tanggal 21 Maret 2019 lan dening manajemen Taman Satwa Taru Juruk dipun sukani nama Untung. Kanthi lairipun kowe menika sakmangke koleksi lutung dateng Taman Satwa Taru Juruk Gunggung 3. Nalika lair ulesipun kowe pancen jeneng emas nanging lon-lonan sasampunipun umur 6 wulan ules kowe menika badhe dados cemeng. Dokter hewan Taman Satwa Taru Juruk Siti Nuraini mratelakaken Taman Satwa Taru Juruk inggih nindakaken breeding supados koleksi sato tumangkar. Kawitanipun inggih gadah koleksi lutung babon salajengipun wonten titipan saking Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Jawa Tengah satunggaling lutung jaler watawis 1,5 tahun kapengker. Nalika dipun pasrahaken saking BKSDA, lutung jaler kasebat sawetawis dipun karantina kangge mesthekaken kasarasanipun. Dene sasampunipun nglangkungi masa karantina, kandang lutung kekalih dipun caketaken sawetawis wekdal, ingkang salajengipun kekalih lutung kasebat dipun papanaken nunggal kandang. Memang kalau koleksi satwa di TSDG ini kan memang diadakan breeding ya, biar dia berkembang biak. Kemudian kita punya koleksi satu ekor lutung waktu itu betina. Kemudian ada titipan dari BKSDA, itu lutung jantan sekitar 1,5 tahun yang lalu. Nah, kita jadikan setelah dikarantina, kita jadikan satu kandang. Kemudian kemarin tanggal 21 Maret, Kamis kemarin lahir anaknya. Lutung kasebat manak kanthi saklimrahipun. Kowe ingkang dipun lairaken inggih saras, katitik lajeng nyusu dateng babonipun. Ngantos sak mangke, kowe kasebat inggih taksih nglendhot dateng babonipun. Dene pihak Taman Satwa Taru Juruk nambah asupan pakan kangge babonipun kanthi sukovitamin. Lutung inggih sato herbivora ingkang padatanipun nedhi woh-wohan lan kuduping sekar. Kowe kanthi nama Untung menika inggih anak lutung nama Lulu lan Atung. Awit taksih nglendhot dateng babonipun, tim dokter hewan Taman Satwa Taru Juruk ugi dereng saged mesthekaken kowe Untung menika jaler menapa estri. Heru Kristianto, Jogja TV.